Dan juga ada Mustiko Multimedia. Bialik atur suwun. Ayo bro, keterbang bergoyang. Kita goyang damai. Godhong sawi enake urepan klopo ati iki estunipun kanggo nika gejar aja satundhan diparadani yen ra percaya petahan dada iki Iso mantan SA Audio terima kasih Samanta Audio juga terima kasih Mustiko Multimedia juga terima kasih. Bialik ting. Waktu yang cilik anane pasir, gampang kali anore pinggir. Baru ketemu aku nakir, kelisekan kaya kelangan pikir. Wedo opo kuwi arane kelugu, disikari di para dadi pitu. Saben dina aku sing bisa turu. Oke, ini sudah ada